Sesuk ngopi karo ngudut jan. Padang. Padang. Beda. Lokasi ning Nomaret. Nomaret lho. Cedek Nomaret. Ano ba lo? Jan justice tenan wae. Samping udut. Ada udutnya rata sepi bolo. Terus. Mau mantep pokoknya. Sesuk. Ingat terus nang pasar Mae mau loh. Jadi luwe. Nomaret terus budak bolo. Wis meneh bolo. Saya. Apa tadi saya? Tak ngudut saya aku.